Monggo, Mas Yoto, Mbak Sarmi. Pun Mas Haryanto Pandu Laras lelo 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 ledung zaman nang aja bernangis anakku sing ayu rupane kita utama yo Mas Hartono Cino asmane wa ayo Ju Sarmi kene lho Ju kata kene Ju Sarmi Mas Agus pom Hartono Cino. Oke, penyanyi Mas Joko monggo. Mas Joko Mbak Tri pun jumeneng. Ta lelo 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 ledung. Pak Kulnis jep meneng oh. Ojo pi. Nangis anakku. Sing bagus rupane yen nangis dang ilang bagus e pancen bisa urip maya hey sota monggo Pak Guru Parwanto, Mas Pul Jipung, Pak Menuk. MC.
Madu Retno. Apa artinya malam minggu? Ayo spidol joget. Ojo lali tanggal loro nek tas kerep. Ala iya meh. Iki pitul. Lewate grup Pak Parwanto. Lewate Pak Parwanto. Kakung ya wong mbledek ra apa-apa ning nak marai gayeng nggih to. Ngapunten. Iki nggawa ka pondok marai sang nggih. Mraso ya muji geti. Iya. Siap kong kacung. Aku ngantene. Babrak iki aku kuning. Bari ke aku ning bani lara-lara lara asmara. Nyedrani saiki jur lali rusake amakku iki amarga jantung yo blenjani. Ngapunten kakung wis petanggon iki wis jegelek. Aku lali kabeh. Terus ki wong telu sing ngurusi aku. Ora saged mbok. Ya gone dipikirno, Kong. Ayo bar panen nak ya, Kong.
bar panen kok. Gembok ora sak kursi. Sing nyawer kagung kita. Yeah. Sing ngaturke mbok-mbok iki jati arum. Madura Madura kok. Yo kene ya di Berpanen, berpanen. Kagungku berpanen. Alon. Tondo moto kacu masuk kok tondo moto kamu mami sarmi au yen lalio neng sumpahmu ojo lali reng dosamu sarmi bang wetan rai pak man lempuk sing lenggah pak panutu heeh tresno bang bang wetan kakang kita mlebu matu mlebu mong ninggali baju biru ata api saben bengi rembulane sing ngancani karunya keli tanggu musa pi elokmu tan kintun Mas Ben Priadi calon lurah Singopadu ya terus nolong ayo tondo moto kacu tondo moto seli rapu yen laliyo nek sumpahku ojo lali awu kamu garuda pantai abang-abang wetan kakong kita mantu-mantu mbah kita mlebu gali kacu biru ada anti saben bengi rembulane sing ngancani karunya kelindekmu kanggo Musa pi elohmu wae ora kaya awan sore iki raja sawer mlempak iki masuk serap nyawer neh
Mas Sutar nyawer sik, ben nyawer sik. Alhamdulillah. Alhamdulillah sawerane jiro lu. Mas Sutar papat jenggot pisan. Ora apa-apa. Masukin. Tondo kocok apa wong ayu semadengi Sarmi ikutan sang alam pun kamar kon nunggu sing gede duun dasar ayu pasoryane esemane saya gawe bingung. Oh, ini kita bintang tamu. Sarmi saking dukung sambil cok. Saya yenta rasa saya suwe tambah tresno. Rino wengi nandang rasa trenyo. Kangen iki muga antuk jampi. Tamu dari luar kota. Yo, yo, nyanyi. Ayu Sarmi, Wijaya Kusuma. Bintang tamu dari luar kota, Jago Ayu Sarmi, Wijaya Kusuma. Ayo, yo. Neng omat ikutan jangan lamun. Sarmi. Amar konung. Sing gede duun dasar ayu pasoryane esemane saya gawe bingung. Saya suwe tambah tresno rino wengi nandang rasa trenyo kangen niki muga antuk jampi. Oh.
para tamu sedayanipun sugeng layan kanthi mardu mardikaning panggalih bersama Madu Retno Indonesia. Takdir diriku
gak salah dirimu kasih, salah pada nasibku sendiri. Karena tak punya emas bermata hantaran kita, karena tak punya emas bermata hantaran kita. Jih, mater dua gun Pak Edana. Mater kok. Mbakku sayang, Mbak Utami, Kak Misni. Asik. Ini dia dulur. Kadang aku sama set. Datang Mbak Utami pasti berdoa. Dan kadu sungguh sakit kerapa. Mbak Yoto. Aduh manis nalikane sepisan ketemu, aneh ono kae kawan-kawan te aneh tak laleke. Ayo Mas Agus, kanti pitu kasih.